Wah, sapa iki? Ya, kelelit. Gulunge bojomu kaya ngene iki lho, Lit. Waduh. Waduh. Yo, nesu berat kece. Dese nesu dah. Oh. Bojo satu-satunya lho kuwi. Lah tapi seneng Karangsari ki dudu iki. Ayo nih, pakai nih. Yapet iki. Ayo. Ketuane. Buta Swidak Songo metu. Kipli lho iki. Lho, ketua Swidak Songo, ketua lho Kipli lho iki. Yo, jelas was. Bintang tamu kita. Jogete bapakmu dan palung dia. Loh, asamburi dan. Lah, yo, Yo, ukul nyolong suket iki. Nyolong suket. Ya. Yo ngene iki lek nyolong. Yo ngene iki ukule yo ngene. Yo. Tak lihat. Kok sudah besar sekali. Lake sawangan katon angawe yawe reremo katebo angin ing Saratno nadang pembawa pangku mererayune sakagung ayuda. Prajurit Anjeng Kelek Saprabata Siwi Ratu Kuncarane putra budaya ora kaya Dedya Joko Kadarsana Pampah petamen lewat suarane kaya jebol-jebol ke Bantolo siung mingis pindha pedhang kembar mata kero mlaku kencing ngembelo sirahe ora kaya Joko Arsana Pampah munggah jene sasana grep yen to jenengga pindha guntur handilan Bantolo mari ditabrak setan kuwi yo lah yo jare sapa Joko ora kendel Joko ki ratu paling kendel lho iki yo terima kasih Bu Gendang ayo cek Ardi
Kadung mula wis niat riko asik cok iki lho arepe ninggal ya sun liliakeno masio pait sun rasa iso kece lho semangat kece lho tetep nerimo rasa welas asik kang suci kanggo riko satuluse ati apuo bialasan riko gawe loro ring dodo wis ping kaping riko nglarani tapi isun tetep nguyatno ati apu riko sing gelem ngerteni malah riko nyejo marwati teko asihang suci mung kanggo riko setuluse ati apuo bialasan riko gawe lek marai kulane ngene iki lho Drene yo iya lek marani gurune kula nomah yo iki ya iya yo yo lo yo ya lo aja mlayu lo candak motiar kok lo aduh lanya sing ngadeg jejeg ora kaya arisan Doni ya balung putra ya putra balung alap-alaping buta sing jaga alas kerenda putra budaya ya iki Kipli suwe tanteni ya mung kowe bakal dajal kaprawiran maju kowe pareng aja pola ngatasi Kipli sak wadyabalamu jangkep ana gamanmu moten gledhekan musuh Doni legane ati wajo nyumbari Kipli buta swidak 9 le loh aja meneng ngatasi kowe Doni bapakmu kon rene lakon ta iden-iden tak gecoh ndase pareng ayo tentoke dina kiri
iki mutiar kowe. Aduh, lah. Aduh ya, Doni. Perang tanding tanpa guna. Luwe becik. Dinake kowe karo aku nyawijake tekan mateni sing jenenge Joko. Joko yang kena dieleke. Kelakuane kon mareni. Yen ora kena dipateni wae. Ayo, iki manusane. Joko. Ayo. Ora terus ora ngrasa lho. Ya. Lo. Ayo cek. Ayo le. Lo. Lah yo. Iki ya titise Joko lho. Titise Joko. Lah. Ayo. Yo, as. Ya. Lo. Yo. Lo. Ayo. Joko lagi. Nah. Ayo. Lo. Nah. Yo, tampuk tangan Sorase Ramejo. Oke, terima kasih. Nah, ini. Tepuk tangan hebat. Aduh. Ayo cek, capan lo cek. Oke, terima kasih. Ayo, cek. Nah, lah, yo, lah. Kok enek uluk-uluk. Lah ya. Kak Desila. Ya. Yo, botar kowe. Lah. Ayo le. Ayo. Lah, ayo terus le. Lagi. Oke. Lah. Ayo. Ayo, Mas Yogi maju, Mas Yogi. Ayo. Yeay. Ora Yo, Mas. Yeta. Ayo, karena ini adalah sesi foto terakhir ya. Sesi foto terakhir. Ayo yang nyawer diloske, yang medot diloske. Oh, sama Bu. Yo, dah. Sama ini. Ayo. Yo. Akrab jopo jeruk. Terima kasih.
kasih sayangku. Siraman pedetan yo kembyang pedetan kembyang mekar gawe ati ketianan kadang son sawang tambiason sawang ati susah ya tiup kirian kang liwat rekono Wah, tak golek no takon. Aku roh kuwi langsung golek tangane sapa? Ya. Modal kowe musuh iki. Hei. Susah ati. Jak iki daten-daten jak iki jak. Daten-daten jak. Manuk-manuk seliwerian lanang wadon. Lah, oke terima kasih. Lah, yo. Kilo. Oke, terima kasih. La. Ayo, Pak Jaino ki bose. Pimpinane putra budaya ya iki. Lo, lah bosok kowe. Ayo, boleh wong lanang kuat. Sing mecut wong lanang kuat Joko gitu. Yo, Pak Jaino iki. Yo, koden rapi mecut den. Maju mecut den. Ayo. Lo. Lo. Ayo. Lo boleh sama. Ayo. Rasanya becok. Lo. Iya. Terima kasih. Ya, terus Mas. Ajar Mas. Bayang no Mas. Joko Kisrio ya. Ayo. Iya. Ya. Yo. Lah. Tami ra ben mecotan. Ora ben mecotan. Yo. Lah. Ayo Sodik. Sapa? Oh Sodik di. Ya. Dek kene dek, kancane ngegok dek. Yo. Ayo. Tangannya Mbak. Ya. Oke, cukup. Oh, sudah. Oke. Ayo. Terima kasih. Jalur tambah. Terima kasih bos. Ya, ayo tam. Wes to, tam lagi. Ya. Ayo, jangan takut. Yo, pas.
Lo. Lo. Yo, tatane perkara iki. Tatane perkara lah. Lo. Lo. Doni kena setan, Doni kena setan. Saiki aman we plit. Deloken kok bengi. Ora terese, ora ngrasane. Yo. Saya serem dengan gile. Lo. Motor be. Ayo. Ajar dong. Yo. Ya bedan. Woi. Ya. Juga dia sawarane. Ayo. Lah mencet kaya menik sanggar ta iki. Ya. Woi, kaya menik sanggar mencet kaya. Yo. Ayo. Ya. Yo. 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 Hebat tenan. Lo, itu dase. Lah rider. Ya. Aduh. Dase dol. Pesenane Alin, dase. Ya Alin. Dase, duduk das kuwi. Lah das kuwi. Aduh. Lo, pas aku bali ya Pak. Lo.